Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana Anjing. Oke guys, kali ini aku arep buah karo Mbak Lipah, karo Mbak Ngatemi, karo Mbak Tika. Tapi aku ngenteni Mbak Tika guys. Jam setengah itu, janjiannya bermaghrib. Ngenteni Mbak Lipah karo Mbak Tika. Kita ngono guys, ape pun ngono lek sukir. Pas memang biasanya ki jam 5. Aku lama yo cek turu guys. Setengah 5. Kira nggak tangi. Bermulai mama. Kayak banyak wis sampe guys punya bana. Cek ngaji no. Guys, dan di sini aku tak podo ya guys ya. Gak iso gawe apa sih? Gak iso ya. Gak podo. Ya coba itu Si enam karo dia. Oke sekawan. kasih lo ya jajane kok enggak perumuan Iya. nopo alah yo tapi saya ini Mah. kowe pasane kono digrumjo kucing tok ana Piye mah? Aku mau dilaporkan polisi lo kok iso? lah kucing ku sama Sebenarnya songo. Mbak Sri Amit jirine kucingnya lagi lahir songo. ya Allah Pengen boleh kok lu mau gelek. untungnya orang wongnya sih dibongkar apa Iya, Mbak. kucingku anggaran yang mau langsung moro kayak wis semua ya aku wong Mbak Wani, iki lho. Nek kono mung nek kucing ora aku. ya aku anu apa ya aku anjingnya nek kenal wani sing aku nek kenal wani gobi gak wani yo tidak apa-apa langsung mawon alah kowe iki opo lali aku Karena apa nggonku? ya mbok metek kabeh wis kandhani yo amin Orangnya nyetromi Mbak. iya Iki lho. Bari iki ya terus aku. sudah aku kalau cek jelasan tak kayak bang aku apa tadi enggak ada ya aku mending ngono wes kabeh paketan sampai ada 20 juta lek 20 merasa larang-larang dan ini lepeh apa yang mlebu gak sida nah mlebu ya ini apa pacare kok wong loro kok lho wong ndi Mas iki gak lah saya lep lanang iya maksudnya wong loro tapi nganune sing lanang sapa sing lanang jenenge ternyata nek Hani wong telu tidak channel anu ya Fitriana Anjing banyak sih channel Fitriana Anjing lho Jangan malah lu kayak aku jangan ini. batin iki kan dhuwure nek Fitriana Anjing Kan lele. Kembali laptop. desa lah nunjukin bapak kita yuk desa nunjukin bapak kita Apa? Bang Kira ya. Merah, ambil sapu manggungan. Bawin. Aku nggak bisa. Terus nggak bisa. Ya, Karena ada uang. Terus ya mau nggak mau. sangat aneh anak. Gue bisa ambil. Ada tapi berdarah sih. Udara kok. Takonnya bengi ya. Ayo. Dati takonnya bengi. Udara kok. Petilan yo. Emo. Kak iya. Kurang iya.
Apa? Ya. Siapa? loh sih. Astagfirullah, Rara. Ini kena siapa ya? Kena ini sih digawe. Oh, benar bikin Mbak Ratih. Soalnya Mbak Ratih dia ketemu berene. Ya, tapi kan goreng ini lebih kami ini aku jadi paling menyorong jadi ini cekok warna ini pakai duit 16.800 untuk sone mau nggak usah dering tak menik rasa piklongkol semangat aku gak dikon tak pangan dhewe padha senenge rasa piklongkol semangat aku kosong aja orang lain aku udah foto Meski aku wis teko omah, ndek mang budal karo Mbak Rika mbek Admi, ternyata Mbak Tika gak jadi ikut guys. Ki unboxing ember buan. Ya guys ya. Ini biangker guys. Tadi aku dan masalah. Guys, unboxing ember buan. Ini biangker ada. Saya kecil guys, masih ada. Terus sama kuku. Astagfirullahaladzim. Ada mas, ini kantor. Ini di sini gudeg deh. Gudeg lah. Hutan ya aku pergi dengan mana guys. Mana goreng-goreng. Kenapa lo? Ini kantor guys. Ya pasti. Guys. Mau ya nunggu yo. Apa yang aku mau dijak desa bergerak lagi anak iku guys, anak kucing loro mah. Jadi aku nang dhuwur gak ning ngisor. Ya nek ipah nang. Kalau ning ngisor aku tapi mau. Karena ada rujakan ya guys ya, ada rujakan mau. Ini aku mau ning ngisor. Aku apa yang udah ning ngisor. Cukup deh ini kok. Kenapa nih? Sekarang kita lanjut mana ya? Untuk sampel, dengar untuk sampel ya Pak, untuk sampel guys, sewune mbak biji lagi ya paling krecek apem anak kere guys kira kulit anisen gini kira kalau usin mbak biji Andi ya ini guys bancaan mbak biji ini dikira lontong mbak mis
dan gini. Iya. Wes ra. Jangan bung. Sampe nake. Wah, dikit lontong banget, guys. Kalau lontong ini loh. Guys, rezeki. Nah, cukup sekian. Terima kasih sudah di komen, subscribe. Dadah.